Kan ewu pajang neng kene iki arep dodol to, Mas? Tak set arep tak dol iki, Mas. Piro ki? Tak gawe paketan kamar istimewa. Heeh. Regane 8.500.000. Barang papat iki. Papat barange. Nomor 1 iki, Mas. Lemari baju iki sing modele modern. Iki sing wesi gitu. Ya wesi sing enek brangkase kalau Mas. Iki nggo nyimpen selingkuhan ya kena. Apa sing Iki lho gratis. Apa Gratis. sing bisa dirakit di tempat kayak iki? Bisa dirakit di tempat. Gratis jangkrik kok, Mas. Ya. Sebelah kene gantung karo lipat. Istimewa. Ya. Ini nomor 1, Ya. nomor loro niki. Matrasnya Bigland original, garansinya 15 tahun. Sak jebate iki wae garansine. Gaya bebas kena. Nomor telune dipane, Mas. Meningis gak lumrah. Oh, berarti iki dihitung loro. Yo dipane street jati iki, Mas. Jerone dipan bungkus. Pilih model liyane yo oleh. Sing gak kalah penting iki nek kanggo bojomu ben gak blawus. Macak wis komplit iki modele sensor, Mas. Nah, iki iso dileleh-leleh ngono lho. Ora barang papat sakmene kayak iki engko nek ngirim ki iso teko ndi ae. Iso teko Jawa Timur, Jawa Tengah wis gratis ongkir, Mas. Bayare engko ya wis COD, barang teko dinuk-nukne ning kamarmu lah gek dibayar. Oh iya. Heeh. Nek info pemesanan? Info pemesanan kayak biasane ning bawah bioprofil Mas ki wis lengkap. Garek ngetul mbok lewek ya kena, mbok salin ya kena.